Sadap Drama Jadra Barodat Kreasi Putra lalu sebagai jelaskan akan Jadra Barodat Kreasi Barodat Kreasi Putri utawi serikandi dari Sadap lalu disamakan dan Barodat Monolan utawi Genowaton lalu diikan terakhir Barodat Tugasan Sadap Jabri Barodat Kreasi Putra Dewasa Suka ngapresani atas sak paripurnaning acara punika. Yo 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 yo. Hey oh. Zamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya ikuti rewangi nganggo rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Zamane wali songo nyebake agama Islam ingkang mulya ikuti rewangi nganggo rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dituntut
haji lamun kuwasa Jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya ikuti rewangi nganggo rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa zamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya ikuti rewangi nganggo rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa Atur sugeng dumateng kang samya datang amresani paden kula wujud jaman malang-malang sampun ngantos samya jinglang mangke munda masayang dumateng kang samya mreksa ageng alit kakung putri sapa muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangersa kula niki seni saking canda pirama dereng saged totolan utan negara sanyata saged melunga sapa ngupatos pangupa jiwa milanipun sedaya kang samya mreksa sampun gatos sami ngolo mring kawula nadyan kula rupala nanging tasih kancanira najan rupa kula amadeni
sawang sami anglampahi kesenian warna-warni sampun cakap kang dados aswarga kula ugi samya sekecak nolangga ira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata. Terus montang manteng rasaku saya kebanting rontang ranting hatiku rong sumandeng tak bujang wayanganmu jebol gawe kalau hatiku tak laleke bicar ngridu mreng impenku taman rina wangi gawe tatu donya pancen ora mung sagodhong jati ya mung siji wanita sejati ati kang sembodo nyenggol inti jejantong dawa ngayu widodari swargaku nganti takkan pati tresno suci tak andemi nora luntur nadyan nati ajar mumur nadyan aku kejagat iki tresno kurang bakal luntur terus tak sunggeng tresnoku ra bakal luntur donya pancen ora mung sagodhong jati ya mung siji wanita setiate ngati kang sembodo nyenggol inti jejantong dawa ngayu widodari swargaku ganti takkan pati tresno suci tak andemi ora luntur nadyan nati ajar mumur nadyan aku kejagat iki tresnoku ra bakal luntur terus tak sunggih tresnoku ra bakal luntur.
Pemuda canda birama sing rupane ala aja ngalala wis tunggal bangsa. Pementasan ini yang besar sekali Untuk memperingati acara malam ini, mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki. perlu ara-ara kanggone hiburan Supaya netegas sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kancane pemuda. najan rupa kewan melu perayaan Supaya ne akhir bisa ento karawatan. mila para rawuh kakung saha putri Kersa mregesani rupa ameteni. kakung sampun cakap lelakon kawula Bile wonten lapan nyuwun kenging pangaksama. Hey, hey, lo, lo, lo. Ho, ah, ho, eh. Ho, ah, ho, eh. ce he oh he yo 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 punten lotuk metes sing wayah bengi ce Kaya rasane atiku iki tenan apa ya mung ngono ngimpi ratanyono sliramu kau kersa bali ora salah yen sliramu nake janji mata kamu kaya ora wingi-wingi aku bunga ku kepiye iki aku wis entuk ganti wis ana sisianku sing aku jroning atiku nalikane sliramu ninggalke aku aja masalahke aku aja nesu karo aku wong tuaku wis kepacet entuk matu ora salah yen sliramu nake janji mong kamu kok ya ora wingi-wingi saikine aku wis entuk ganti wis ana sisianku sing aku jroning atiku nalikane sliramu ninggalke aku
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati. Maka mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam, pemuda dengan pemudi, jika tidak hormat akan dapat kotor besi. Jika tidak hormat akan dapat kotor besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Kata sampun cakap, kata tesator kawula. Kata sampun cakap kang tetus atur kawula. Kula badhe kantos critane urip ning donya. Pramila yen lepan nyuwun kenging pangaksama. Pramila yen lepat nyuwun kenging pangaksama. Sedaya prakanca muda-mudi candha birama. Rega kang kaciret tresna tinali-tali ing jiwa. Kegandrong parasmu ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresna kowe sumandeng wong liya. Oh Gusti tansah krungu apa panyuwunanku. Muga kowe enggal ento gantiku. Ati turung lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasan ning kembang mekar ana ing lati nanging
aku sing duweni Sika Wes cukup lalekno timbang atimu lara marga rasa tresno ra bisa dipaksa Atiku percaya yen kowe mesti bisa lilakake aku sumanik wong liya ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kesunyatan sing tak tampa Seneng kembang makarono ning ati nanging dudu aku sing duweni wes cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumandeng wong liya ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bapa seneng kembang pangkarono ning ati nanging dudu aku sing duweni Mas Kumolo wes cukup lalekno timbang atimu lara marga rasa tresno ra bisa dipaksa Atiku percaya yen kowe mesti bisa lilakake aku sumanding wong liya yuk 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 oh, so,